Wes sore rek, wes meh asar ae tutup dhisik kesel. Halo halo rek, assalamualaikum. Tak beres-beres dhisik ya rek ya soalé marine kabeh ngeterno anak ngaji. Arepe sik kabeh buka terus tapi sakno le koyo ngono iku engko anake gak kopenan. Tutup sik ya saiki engko dilanjut maneh bar magrib lah kok iki ono pembeli. Anjane wis biasa ya mulai mau sepi lek wis kabeh nutup ono ae sing teko. Tapi anjane dino iki rodok sepi rek. Embuh yo opo mulai panas ta dadi wong-wong wegah metu. Biasane mulai isuk iku wis mendung lah iki dungarene panas cetar-cetar. Oh iya rek kalian sadar nggak lek rak pajanganku wis tambah situ. Alhamdulillah ya sing dipajang tambah akeh lah iki tak nyemil-nyemil manis dhisik rek soalnya mulai mau rasanya kok aku kurang mood opo goro-goro panas yo dadi anjane kudu ngamuk. Ayolah iki enek sing manis-manis. Sik santai-santai sedilu karo mangan marshmallow mini pau. Mbuh rek aku kok rasanya seneng banget nang panganan iki wis manis, empuk terus ning jerone iku ono selai. Di mulai mau moodku sing gak apik iku wis balik maneh gara-gara kabeh tutup. Oh iya rek, awakmu sing kepingin dodolan marshmallow mini pau koyo aku. Ojo lali cek keranjang kuningku ya. Oke rek, aku tak tutup dhisik.